Kunjuk dumateng Ibu Setiarini sekeluarga lan ibu kula tercinta Ibu Sri Andreas matur nuwun sanget panjenengan tasih kemutan kali kula lan bojo kula Bu lan kanca-kanca sakmenan sampun panjenengan tanggap malih. Mugi-mugi sambung kekadangan niki mboten namung dinten niki tok. Mugi-mugi ing taun ngajeng Burini Bu Sri sekeluarga rezekine tambah kathah ampun kesupen taun ngajeng layangan malih nggih Bu. Amin ya rabbal alamin. Jenengan lak seneng to Pak ditanggapi wayang Bu? Seneng ta? Singgane ayu-ayu to nggih? Kadone ganteng-ganteng. Dalane ganteng apa mboten? Bojoku apa-apa. Ugi kanca-kanca streaming kan ganteng-ganteng ya. Pemimpin sopir. Monggo lho. Ana crita tingkae ula menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Daryo ingkang saking Laladan Pekalongan ingkang badhe nimbali kula sakanca bintang tamu Niken Sawindri ngrasake lelagon Pebeling. Ya monggo diaturake. Nggih Bu. Anangge kinagaraja sasileh nyinaga
diplaturaken dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Boyolali sungkem kula katur. Ya. Uga adi-adi dalang akeh sing kepareng usul. Mas Anggoro iki putrane Pak Haji Joko Sunarno ya kepareng menggani. Wah, sagutane kaya alap-alap. Ya, jos temenan. Kalian Mas Aris nggih, Mas Aris. Mas Aris iki tak delok nang YouTube lembukane kaya aku. Nah iya. Padha-padha sing diati-ati dadi bukti sing dibutuh wis lumaku. Nah iya. Ya mincu. Sabar. Lho.